kesusahan anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaknya nangis jaluk bojo kayak ketara. Jaluk pacar. Mumet aku ngerasa no. Wes menang. Lek nangis ki yo pinter yo. Loe wagi yo. Loe wagi ngono lho, guys. Wes foto dulu buat kenang-kenangan nih Rafa. Oke. Nah. Engko la wong ya kembang gula kalau gula gula guys gula ya Allah ki kok Jogja to loro iki senenganku ki nang Jogja ki mah ya aku anter nang Jogja to kan aku mah senenganku ya Pak Ala Mas Arifin ya. Iki nek ngara iki nek ngarane apa kembang gula ya nek wong kene ya. Wong kono nek wong kono ngarane apa geplek apa gaplek ra roh. Enak iki. Senenganku ge. Kok mak senengane kon dowo. Nek dowo nek dowo. Aku nek mangkut digendut. Enak. Enak iki ya. Enak tarahan. Aku ki nenek bature ki doyan iki, nek nenek bature ora doyan. Nek nang kene ya enak kok. Kene kok kene kembang kene ora. Ora neng, kembang kene ya kembang apa? Heeh. Alah kudu muntah aku. Nek nang kene bae nek dhek kadu gebyur kan ning tiga. Iya. Oh nang banune. Masane jumbutan iku ya. Lah dhek ora gerak. Orangnya ini lagi nyantai. Lah tapi kok bisa? Orang hutan itu. Lah kok orang aku mangan. Terus buat kamar kok jom ngantek wiwit dicokot kelabang. Ya molah. Saking badheke. Bang sing ngene jale. Celatange nglambat. Lambune seger rek gak wiwike. Banget teng. Ora enak kowe iki ya bingung. Banget tengger. Cerita-cerita. Iki cek dipana bapak apa? Gol cire panel. Allah. Obrol. Ya loro to ra? Ya loro. Loro. Wis disentak ngono. Wis disentak kok kan yang ning ngene. Iku nek anu malah adem panas kok koyo kala jengkok. Ya kok kan enak senengnya padha urane rene. Kelabang. Ora iki sewu embendol to ra? Cerita konyol iki guys. Siwo dibathok labang ya lagi iki guys. Kopyor. Kowe nesuk nek ketipu aja gampang. Mosok iki lho linge diwehno popone diwehno klo guys. Lah duwe iya. Dipateni kang telu yo nang ngene karo wong iki mateni tapi aku gak mateni iki yo gak mateni apa kehilangan duit ratusan juta nggih iki teman-teman iki dari apa menggiurkan ndek niki ngene lho ceritane ndek niki dikeki hadiah 45 juta wah 70 juta dikongkon Mas Rano linge. Ya Allah bocah kok pinter men ya sekolahe. Wes aja kabeh kuwi ya kudu hati-hati. Sing ora kaprah gumpes kok ya. Yo. Omahe tengah alas ya polos, Mak. Polos ya. Ya wes untung ae ana teman-temane sing ngelingno. Heeh.
Untung enak teman-temannya ya, ndekne sing ngelingno aja wis ndang duweke ndang dianokno. Dadi transferno bojomu terus dintaki terus dirusiki, guys. Wis rasah nggo duwek nek critane ngono kowe. Iya, bahaya. Anak emai, anak em. Ditabung nang anak ae gak popo. Apa mbah kuwi sing gak ora gak iso utek-utek dhuwit. Mbah emai ku lho. Di pangan rayap nang sasur. Apa mbok titip nang kowe kowe? Nek kan yo ora ero. Lho titip omae. Iya, tangi turu, guys. Tukukan ae wong iki. Iya. Engko aku tak anaki. Jajal aku syuting mana? Tak latihan aku. Anteng-anteng. Sing iso kowe ndang. Kan nek Yakpo ngene. Apa? Wis mak, aku mbek Lisae sing tampil kan mbok gawe konten ta. Aduh, ya justru sing malas sing gawe konten kuwi kok. Ya konten latihan susah. Wedah ambet kan kepedhot rasane. Wis. Iki latihane nari di pending dhisik kok sik dipikir dhisik. Apa melak pentas. Alah, coplok nyawaku. Gak iso, iso. Iso ngopo? Enaknya 10-8, Mak. 10 aja sing halus-halus, agak seneng aku. 10-8 kuwi main
Ya wes tayop lah ya. Jajal delak 10 walu apa jajal. Teko sekolahan, bar teko sekolahan resik-resik omah kulon. Sudah bersih gas. Yuk yang mampir di warung Elek Damis yuk, tersedia mie ada. Oh, apa-apa ada. Wih. Presker pilih. Sanaknya tuh gas. Yo, gas pancet. Kok Damis dilarisi sekali-kali. Yo. Pamit dicaki jadi kerja. Yo wes kerja siapa nunda? Mengenai wong ae. Kokon ganduli. Rasah diganduli. Pergawe ya ber mergawe. Sing penting mergawe. Wong sarapan sih. Entang gak capek dhisik. Aku di rumah kan biasanya kan makan tenang, yakin aku di jam biro, jam siji tepuk sekolah langsung Rene tak ngulai Rafa nih sih ngulai Rafa guys. Nenggone Rara, nenggone Pak Rara. Pak ya pulang lah. Mai Pak Rara guys. Pak? Pulang yuk. Ayo. Ayo kita pulang. Awan kok yen tuwe. Kualik le sandale le. Buaya. Iya. Anjah, Allah. Kan parentok saweran digo tuku apa? Pasan saweran tak apa, Jetun? Tuku bayar mandiri. Gak apa? Bayar mandiri le. Bayar mandiri, Jetun. Mandiri ki apa? Mandiri gak ketangan dulu. Bagus. Bagus. Gue bayar bank. Alhamdulillah, ya, Tun. Alhamdulillah, ya, ya. Gue untuk suluran kasaran ini. Nah. Terus piye? Ladang nane malah sampel ning kene dhuwure ya entuk sawerane. Ya. Iya, wong mergawe lah. Nggak kolam? Nang ndi? Oh, suwe ya berarti. Suwe. Seminggu. Anu bojo masuk didadak ngebencong, bojo sing ese manuhara. Kayak Pak Rara boleh ini. Pak Rara. Ayo aku tak boleh. Nah, rasanya. Wes gelem aku langsung sarapan iki, sarapan nggih jam 1 ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Man gorengan tok mun sekolah. Ya Allah. Sambel ngeres. Awal waktu wis ini wis gak kudu neko-neko aku. Sambel opo iki? Sambel teko. Ngok muring-muring ae. Kurung sarapan, sambil sarapan kamu. Kamu nunggu mah lah ya, sama pengen gua pun dia blok. Nggak normal.
turu terus, turu terus. Turu pula. Panas. Ya Allah, enak ya sambil. Sekarang aku lalap. Ini lalap suki. Suwen. Asin nih mbak putih. Ini pecel ya asin. Panas sih mbak saya itu. Ini mati pemi. Apa jenis wiwitan kita mbak tegur kenapa ya mbak? Ben piye? Panas. Cakap uang dan jaga. Tersambat. Aku tuh malu buat tersambat. Kaya ungu. Ya Allah, Gusti. Aku tuh mampu pedes aku.
Ya Allah, enggak. Itu mampu wadus aku. Kura urus weteng. Kura urus. Tenang. Tenang ya Rabu, lombok setan. Ya Allah, aku udah manpain manpo wedes ini loh. Culik kamu loh, salah ya soalnya, terus lawai pedung, terus orang kudu kayak apa? Alah seger luwai mangan restoran. Alah mungkin ini gorengan tak apa-apa. Alah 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 alah. Orang atas ini aku tak paham aku. Sabar, kurang parep. Kok? Kirim untuk bawah ras. Aliran paling susah. Jadi kirim nggak langsung. Berarti cak ini ngapain nama lurus? Bukan Mbak Bambang. Mbak Bambang siapa? Oh Mbak Wi. Kerijo kalau. Hmm. Cak ini bawah ras. Ma, pakai kene lo yem. Oh, alah. Kok. Ini tambah. Kancah aku mau nak besok ini buka Facebook kon tiga i hadiah 75 juta percaya kirim duit pirong lo kon ngirim kon ngirim linknya kon ngirim link lo aku jari kok Facebook dulu duit ini untuk ATM pirong merong aku juta duit ini wis di linge wis diwehno ATM wis diwehno nomor iki wis diwehno no KTP iki diwehno wis dikirimno iki bocah pokok ya terus piye saiki bareng ngono ki ndekne iki kok dielingno ndekne terus kirim nang kancane set grup ngono ku lho nek aku wis transfer tapi dikasih duit linknya transfer link ngono lho KTP apa aku dihadiahi 70 juta terus suwene iki mbek bature duitmu dilangi duitmu di transfer gara-gara bojone terus gua iki nanti transfer bojone bojone tak ilang enggak lha aku wis dilungkas yo dadal aku ya yo ngono kuwi Tara kowe iki mencet link dah iki yo aja ngawur aku tidak rolling link jare sapa lha dek nane kae
klambi kuwi kak sekolinya. Kuwi ya padhae. Kuwi nek nek nduk. Wong diceritani kok malah ben gak nganu kok malah bantah ya wong. Lah kuwi ndek nginanane. Wong aku mau ngene. Nah aku pengen klambi iki nane shopping ta kek iki piro saiki lu mung bayari ya kuwi ngono. Aku ki ngono ki gak yo Jawa lho. Alah ngono ki padha ae. Lah kowe nyutun aku, kok ora dituruti kok mecutut kok kancur. Bareng ngono nak. Dek nene sekolah nangis, telek-telek. Ilang gitu nih. Ora. Nek nang yo ndek niki wedi mbek bojone ngono. Terus iki sewenene mbek mbek masuk sok ben ki nek ana apa-apa ki ora usah bingung. Koyok kuwi dikek dik bojone kurang-kurang ngono. Yo ya, anjen ngene mencet lidah ki yo ya ki mau mbak Repa yo yo. Nomere kok apa jenenge? Ke nganu wong liya ngono lho. Wes ora usah tuku klambi ngono kuwi. Kok klambi? Kok ya ancane ning dunia digital juga begitu, harus ya ada keuntungannya dan ada resikonya. Makanya menjadi orang tuh harus pintar-pintar, jangan menelan informasi itu langsung mbok telan, harus dianu dhisik. Malah Jawa alah jare sapa kenapa aku ya tunggale nek aku nyeneni iki yang ngono kuwi aku wedine nek link apa-apa kepencet terus kok ilang kabeh nek ono nek YouTube ana opone. Yo ngono kuwi. Aku nyeneni anakmu yo ora nganu kok. Lah yo aku iki mang. Ya Allah aku mang. Wes piye po lama kene. Aku yo kenen aja ceritani neh na tak ceritani neh lucu kalau guyu kata lo deh kebek no payek gak mur ora tak kongkon iki dijawek mangkene. Pas nek kesenengane ngene iki. Lina iki diceritani wong gak gagi nancah. Apa tak critani. Ya wong kan ngene iki kok weteng ku buah biar mbu ya. Terus banget turu ya banget mbah telak-telak mbah bie baru ngunuknya terus siwuknya dicokot dicokot apa? Dicokot kelabang lah terus bie tinggal enak no wah kelabang cokot wah terkejadian itu terus siwuknya dicokot kelabang gak yuk lucu ya walah yo kemlo popo lampi ya ngonoknya terus udah nama kangkang terus siwa itu kayak ya apa jenisnya minyak putih panasan kok lucu aku lego yo kekelan wajah keranjingan aku ngono enak ya pulang yo emak aku ki enak emak aku cerum lebu Islam ini cobaanku kok gudi kan dek ini kan udah enak udah dek niki budam, terus melok Islam ngono lho dek niki. Aku ki cobaanku kok enak akeh yo mak yo. Enggak nyesai dewe. Oke, mbok nasihati barang. Yo le. Ngono ki jenenge ujian untuk wong sukses ki ya wis ngono kuwi mau. Engko bakale kowe bakal penak. Ora ana wong ujian ki nguji awake dhewe ki ora kuat. Mesti ki kudu mesti enek sing kuat aku. Mungkin gak ini nyangkosan ya. Ini masuk Islam mana lho mbak? Buka yang juga sambal ya. Wah aku banyak suka sambal. Terus lihat mana ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.